Monggo, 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 Bapak. Panjenenganipun Bapak kita kersakaken Widyawati ingkang pundi kasumanggaken kantun dumuk kewala. Nggih, matur suwun. Niki pun tahan banting. Wiwit taun 2005. Nek niki tesih ajaran sok mlumpat-mlumpat kadang kala mboten bener. Nek niki jan keten pundi kemawon kok. Ingkang pundi menika? Kula kantun penunjukipun Mas Gareng. Soalnya ini pesannya Mas Gareng. Oh, makaten. Nggih. Lek tak goleke sing seser. Oh. Gus golekno saweran. Soalnya ngene Lek, aku setiap tanggapan nih paling akeh 200 Lek. Terus ya masake telepon teko kene Kang Jakarta. Koyo golekno ya Lek. Iya Lek. Oh iya. Nggih. Tetep tak goleke. Wis. Mbok menawi menika. Sinten kemawon. Ketoke sing lemu, nak aku ora lemu ora ketoke. Nah, kuru iki kurang apa ya? Pokoke kurang cekelane. Lah, mboten kaya nek pun kulinone. Heeh. Happy. Oh, ngersakaken happy Mustika. Sing pundi? Alon-alon niki barang aji. Weh. Heeh, gampang gempil. Heeh, dadi ora oleh kasaran. Nggih. Iya. Duet Mbak nggih. Nggih, Pak. Niki pripun skecane, Pak? Kula nek mirengke musik wonten ketipunge mengku mudu goyang niku Pak angsal mboten kira-kira niku. Justru iki angsal nanti mriki angsal dalu niki. Nek sesuk awan ra oleh. Lah niki kula ki ajrih lah niki jebapan goyang. Oleh no. Nek karo aku Bos Mardi mlebu. Oh, nggih. Pak Mardi. Ora ngantek-ngane mesakne Mas Gareng. Oh, Mas Gareng. Angsal. Sasampunipun Pak Gito utawi Mas Gito mangke ugi Pak kasumanggaken Mas Mardi. Pak Tugiman. Pak Tugiman. Wah, iya. Langsung orderke, Pak. Heeh. Nggih, pokoke niki pun digilir. Para kadang kanca menika ngersakaken lagonipun Lintang Asmara saking menjadipun Raka Mas Gito. Pripun? Ngangge ral mboten? Derek panjenengan manut. Heeh, pokoke manut. Kayak ral ya ketoke ketok rame ngono. Lah nggih, sumangga. Iya, Pak, sini, Pak. Di tengah, Pak. Yo, monggo tengah. Wong ayu tresna mukinarya tamba susah jroning batinku. Kurang dhuwur. C kebes. Aja dhuwur-dhuwur. Niki mung rada anu wedi. Nek dhuwure semono ki nek ngantek tibane kaya ngopo. Aja dhuwur ya. Duduk kene, Pak. Duduk kene. Nggih. Mandap melih, Pak, mandap melih. Mandap melih sithik, Mas. Mandap, Pak. Nggih. Izin Bu ya. Izin Bu. Wong ayu tresna mukinarya tamba susah jroning batinku. Wong bagus antepno rasa atimu tresnaku. Pak ampun kir-kir ngoten niku. Senajan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal sirna. Senadyan nyowo. Iki sing lenang pas nek wedok nglokor iki. Iki nadane standar wae. Nadane biasane wae, nadane biasane. Ora usah nganggo ral ge dasjes. Ya, langsung. Nadane standar saja, kaya biasane. Kok ndak rada dadi. Lah nggih. Enak cepet dadi apa ora? Penak cepet dadi, Pak. Sampeyan keluarga. Ayo. Masih bersama Sarwo Cumpeng. Kerja bareng bersama audio ternama. Ada Mak. Siap. Makanti Audio, sound system Indonesia. Dan juga ada video syuting Kemal, manajemen Sakjo Seto. Toro ratri
mung eling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang Sang Hyang Sulastri. Bakal sirna bersama penyumbang kebayang seluar biasa ada Mas Gito, perwakilan dari seluruh bersatu Sanjo Seso. Goyang bareng bersama Cara Cobanya Indonesia, kerja bareng bersama Kandi Audio, luar biasa. sayang patororati mung eling manis ing ati jadi aku bisa anduweni marang Sang Hyang Sulastri. Copetnya Indonesia, pimpinan dari Bidbun Bapak Karang luar biasa. Asik. Jadi tancap. Ayu tresna mungkin arya tombo susah troning batinku. Asik. So. Senajan baru
tresno ora bisa dipisah